Bosen-bosen awit menopo kulo menawi kepanggih kali dulur-dulur besi niki seneng ati saestu mergo ditanggap bolak-balik pepanggian malih kali keluarga ageng pagelaran ketoprak Wahyu Manggolo ki acarane mbok menawa yo ajek panggonane yo ajek yo Pak ya. Acara ajek iku acara apa? Acarane dina iki lho Pak. Wong iki acara syukuran mbako. Oh, lho. Apa iya to? Mbah. Lho. Kok mbah menawa? Oh, alah menawa. Oh, luwe cetane jajal aku tak nyuwun pirsa kali ibu-ibu Pak. Ibu niki acarane nopo Bu? Dekah bumi. Dekah bumi Pak. Lah iya sedekah mbako. Dekah bumi ya.
Mesti disi'i ya. Disi'i apa ya malah kari. Tapi kan ngenteni ketoprake sak isane. Wong iki sedekah bumi tahun 2020. Lho malah didisikno. Menawa. Lho sik apa ket mau kok menawa ae to kuwi. Lah aku ya bingung. Nek bingung ya ndodok. Aku tau ndodok sundul iku banggel tebu. Malah kesogrok bokongku. Iku lho apa leh pak, pak. Lah iku tebune wis dirawesi segeri ra umum. Sumilir. Mergo dandane ning pinggir tegal-tegalan ning gone ngisor wit. Acarane sedekah bumi gawene dulur-dulur mbesi kulon. Moga-moga bumine tetep dadi bumi sing subur makmur. Gemah ripah lo jinawe akeh rezeki murah sandang murah pangan. Ning sing bingung ki kowe karo aku. Kok bingung? Delok meneh ki arep rainan. Ning aku terinspirasi karo kanca-kanca Rembang. Iki mau kan dulur-dulur akeh sing rawuh. Ana pekerja nelayan. Aku duwe kanca sing gawene mancing lho, Pak. Mau jagongan karo aku. Wah, jebule warga Rembang ini mayoritas kerja sampingan ini nek ning pinggir pesisir iki do mancing. Kayane jebule gede, Pak. Mancing ya ora macem ya. Mancing kok ora macem piye lah? Kowe roh para nelayan ku mancing iki kayane gede. Mancing ngantek dinan-dinan kok nek aku ya ora. Lah kowe apa tau mancing? Lah 5 menit langsung entuk pirang-pirang. Lho, berarti kowe lak kulino mancing. Oh, gak mancing njaluk iwak ning TPI. Iku ya beda, Pak. Maksudnya mancing lho, kowe pengalaman mancing apa ora? Lho, ya nek aku ya juara mancing sak Indonesia iki sapa asam? Kowe, Pak. Lah, alah aku ora roh. Lho. Ora kowe. Lah nek aku mancing dek nganane melok lomba pas 17 Agustus ya tetep menang. Lho, nek ngono berarti kowe iki kulino mancing, Pak. Iya kulino wong iwak anggere tak pancing mesti manut lho kuake aneh aja omong-omongan minggat. Mancinge ora nganu. Ki lho anakmu ning kene. Kowe kok iso uter-uteran kaya iwak kepancing. Berarti kowe lak pengalaman mancing. Yo pengalaman. Ah, ra percaya. Lho. Jajal nek pengalaman mancing aku tak tekon, tak jawab. Wong mancing iki pakane apa? Yo cacing. Loh. Berarti kowe pangananmu cacing nek mancing? Yo wong aku kena usus buntu. Mosok kowe doyan cacing to, Pak? Sing doyan cacing sapa? Lah kowe dhewe sing muni ngono. Muni piye? Lah aku lak takon, wong mancing iki pangane apa? Pangane ya cacing. Lah nek kowe sing mancing berarti kowe doyan cacing nek ngono. Lah nek kowe wong mancing pakanane apa? Sego. Lah iwake. Cacing. Ya padha ae. Aku langsung tak pangan kowe malah mbok nggo gadonan karo sego. Aku wis langsung transparan tak untal kok. Nek menawa kowe karo aku kena tipes sing doyan cacing iki sapa? Lah iku mang kowe jare takok aku, Pak. Wong mancing iwake apa? Pakanane apa? Cacing mbok amu. Iya berarti kowe karo mangan sego, mangan cacing. Lho. Maksude iki wong mancing iki pakanane cacing. Lah iya berarti sing mancing iki bendina mangan cacing ngono. Lah nek kowe? Lah nek aku jenenge manungsa ya mangane ya sego. Lah iwake. Cacing. Nek ndak padha ae. Sing Bekarno iki iwak sing dipancing apa iwak sing tak nggo lawuh mangan? Lho mbok karek kowe. Wah kok seneng anem. Berarti kowe pengalaman mancing, Pak. Lu pengalaman. Jajal, Pak. Aku nek menawa apa sok ketoprak prei, tak jajal melu mancing wong Rembang sapa ngerti entuk kaya sampingan timbang ketoprak prei. Ben carane entuk iwak akeh ngono ku piye ya, Pak, mancing iki. Mancing iki najano ketoke sepele ning angel. Mosok ngono, Pak? Lho iya no. Mancing nek kanggone wong sing duwe bojo iki tetep mesti sukses. Lho, berarti dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe, aku jaman Joko isih enom urung duwe bojo mancing ngantek
awakku gosong kaya Cinae. Eh Cina iku ora ana gosong. Cina iku ya putih. Wong trae Cina bar bakar tebu. Ana Cina kok bakar tebu, bakar botok. Ning nek wong mancing. Heeh. Iki nek wong sing duwe bojo, iki tetep tok akeh. Mosok ya. Loh, ketoke sepele, ilmune sepele. Ning iso berguna kanggo dulur-dulur kene sing kulino mancing. Kita rungokke tenan. Lho iya no. Dadi wong mancing iki nek wis duwe bojo. Duwe bojo. Iki mesti akeh. Akeh asile. Asile mesti entuk akeh. Lah kok iso ngono to, Pak? Lho, iya nek ora percaya iki engko jajali ilmuku kon nerapno karo dulur-dulur kene. Sopo ngerti kowe kok menehi pengalaman babakan mancing? Njur omonganmu iki digugu wong Besi Kulon, lho terus di dadi panutan ya. Carane, Pak? Jenenge wong mancing iki tetep pengalamane kan beda-beda. Bedane piye, jajal? Nah, aku pengen krungu. Ana wong sing mau terima budal mancing bloko. Terus tekan segara ya terus orang ngarah ngentukno. Dadi terus lha apa kowe kok liwat ngguri? Lah arep liwat ngarep wis pol ngarep e. Lah kowe kuwi kaya iwak bladir midar-midar kecemplung. Lho aku iki nek babakan nyambut gawe. Lah ya. Tak rungokke tenan. Ya rungokane aja wirawiri kaya tukang parkir. Ora jajal, aku piye warai carane, Pak? Carane. Wong carane, heeh. Umpama sesok kowe ameh budal mancing. Umpama sesok aku arep budal mancing, sore mulai maghrib iki ndelok. Ndelok bojone turu. Ndelok bojoku turu. Iya. Lah nek di delok ana apa? Lho ya delok modele bojone turu. Umpama turune bojone iki miring ngiwa. Umpama miring ngiwa. Iki kowe budal mancing kowe esuk. Sikil kiwa jangkahno metu ka lawang. Bismillah nawetu aku rebudal budal mancing. Jelek. Sikil kiwa jangkahno nek wis teko segara utawa kali. Cekel walesan tangan kiwa uncalno. Wer, wer mesti entuk iwake. Ngono. Ora percaya. Dadi nek mancing wis duwe bojo, iya, nyawang turune bojone arep budal. Heh, upama bojone turune miring ngiwa, sikilem jangkahno kiwa sik, terus nyekel walesan tangan kiwa. Wet, wet mesti entuk iwak akeh. Dadi ngono carane. Nyawang bojone turu. Wah, masuk akal iki. Lah nek seumpamane, Pak, arep budal mancing kok bojone turune miring nengen-nengen. Ya padha ae. Carane piye ngono ku? Esuk budal mancing sikil tengen jangkahno sik. Plek-plek walesan cekel tangan tengen uncalno. Wet mesti entuk iwak akeh. Iya ya. Iku lak bojone turu miring ngiwa karo nengen. Karo nengen. Lah umpamane iki, umpamane arep budal mancing, iya. Delalah kok bojone turune murep mengkurep. Lah saiki delok bojone turune murep karo jengking ta ora? Nek umpamane jengking, aja ning ngurine biasane iki wetenge lara ngentutan. Dadalah. Mosok ya ngentut barang. Ya ora. Carane? Carane piye, Pak? Nek bojone turu murep, engko esuk budal mancing, metu ka lawang aja jangkah sikil kiwa sikil tengen. Lah terus? Langsung mencolot ka lawang. Iya. Blek. Teko segara teko laut aja mbok cekel tangan kiwa tangan tengen, cekel tangan loro uncalno. Entuk akeh. Iya ya. Miring ngiwa. Sing dienggo mbuak walesan tangan kiwa nek miring nengen sing dienggo mbuak walesan tangan tengen nek mengkurep karo jengking sikil loro majlek tangan kiwa karo uncang klep mesti entuk iwak akeh iya sesuk nek ngono apa sing dadi kandhanmu tak gawe panutan yo iya no iku lak bojo turune mengkurep karo jengking. Iya. Lah iki lho Pak. Ki upama arep budal mancing, yo ndelalah bojoku turune
batang. Ngono ku piye Pak carane Pak? Batang sikile ditekuk to. Nah nek umpama ditekuk, heh delok sik. Rane piye Pak? Uwingetno ning ngisore. Tak uwingetno karo dasteran ngono. Menenge sik tak warai. Iya Pak. Pandeng. Sing tak pandeng apane Pak? Iya bojomu iku meng rasakno pikiran. Engko angger ning ati kok seprapat jam tratak. Mak tratak. Wes langsung dimulai. Mulai apane Pak? Sikil kiwa buak ngiwa. Sikil kiwa buak ngiwa. Sikil tengen buak nengen. Buak nengen. Lah lah bocah diwarai kok iso bedigasan. Terus Pak, terus Pak. Walesane aja jipuk langsung pancinge tokno. Pancinge terus tokno. Langsung uncalno terus gantolno. Wet sesuk metintuk. Sesok mesti entuk, entuk mesti entuk iwak. Anak. Aduh wong mancing, kowe lah apa wong bojong turu atang-atang budal mancing, sikil ngiwa buak ngiwa. Sikil nengen buak nengen. Pancinge cipok walesane buak, slet terus untalno gantolno. Ya Allah. Dicak pikirane ngeres ta kaya mindhik. Pak, Pak. Iku nek sing turu lak bojoku umpamane mesti jekno rupane ayu. Ndelalah umpama kuwi sing turu mbokku ngono Pak. Walah-walah, mbokku kan bentuke kaya manuhara ngono ku. Lho, ngono ku terus piye Pak jajalan? Keistimewaan enom karo tuwa. Iki tetep mbalek tuwa lho. Wah kok iso? Aku ini esok lagi mbuktekno. Mbuktekno piye? Adiem sing cilik. Iku rak kon cetek geni. Kon munekno geni lho ameh godhok banyu mergo gas entek. Terus disebal sebul sebal sebul ora muni. Ora mekan ora apa. Genti tak parani. Tak sebal sebul sebal sebul ora mekan lho mbok emi lho. Teko-teko uang dereh godhak. Munekno apa? Ngunekno geni ameh godhok banyu langsung diaprak ning ngarep awan mak blek wah mbok miku mbok nganggo kompresor rata ora roh aku sah mosok mbokku mengandung angin sing rasa apa wong nyatane geni langsung bulat-bulat ngono ku ya karo ndodok ngono maune kan aku tak ukrak-ukrik ora kena to nduk sing adim cilik ya ora iso aku gentitan lho mbok mile teko-teko wong kok angel men langsung roke umbiahno dioprok ning arep awak plek duwel langsung genine mburak-mburak iku ngetokno angin puting beliung napa Pak menawa iki lho bolongane kompresor kamban nek cilik-cilik ngono ku Pak kowe langsung ning ngarepe geni iki mau ya semar siram terus lebokno Pak engko ora malah mletik kaya pentil. Yoger apa? Lah kowe iki aku wis jan aku takon tenan perkara mancing yo ententekane wong gawe anak. Bojone wong iki nek ijek cilik ra ngarah iso ngunekno geni. Tetep kondang. Angene urung banter yo. Ah yo mok cis iku ah. Diakre aku nganti ngiler aku. Yo gene. Alah ilerem gak ngarah payu iler kula payu ndek ngisek kilo 750. Iku lho iler apa kaya iler walet ta. Dinggo luluran. Iso ning awak langsung putih. Eh lumuten. Kena apa, Dik? Dik kena apa, Dik? Sampean kok ketoke kok bersenang ria. Seneng apa iki ketoke sedih, susah iki. Sedih perkara apa bojone? Toprak laris duwe akeh kok sedih terus lapor. Reh aku bojone lak ning etan seminggu. Perkara bojone ning etan seminggu. Aku dungu kabar jare bojone lah digowo wong sing ning etan. Dek esuk kepethukan ning pasar lho. Iya. Iya. Wis rasa susah ngono dicolong kancamne. Kowe mbalek golek wedok ya ngono. Alah ana apa kacang bagi tak keting-keting. Alah gue tak kok ganteng gitu gede-gede apa dong.
diombeni blarutan. Larutan kok blarutan. Blarutan cap kaki 9. Mbah Jali bingung lendele duit. Mbah Jali lu. Mbah, itu gawe tas yang cahe si cita. Lah iku mang abang jejer-jejer mbah. Golek sing warna apa ta? Kertas undangan. Anjen piye ya Mas? Pripun? Pripun bos rosok. Sik ngenteni ngenteni. Sik-sikake sik-sik Bu. Jangkrik anjen perak karo. Kowe iki luru apa, Mbah? Luru apa lho? Oh, alah. Luru rokok. Makasih ya Mbah Jali ya. Aku nek ana wong nyawer ini sedih aku. Tersuwun, Mbah. Swarga langgeng kagem sampeyan. Selalu berkah barokah. Barokah. Ndar. Dun. Kakak dalem. Kakak Rokim dalem. Kok ora ono isine. Kakak Rokim. Ono apa le yo yo. Mbah Sendor. Yo piye ger. As aku dek yo wis tak suwok ngono. Panjen matne to. Tak pikir-pikir bener omongmu. Urung. Tak ewangi gendang kaki. Urung kok iso. Awak dhewe rumangsa disenengi wong akeh. Yo mulane aku didarani playboy. Jebul yo ancen akeh sing gunem yo. Tenan. Awak dhewe iki lho. Sing ning gunem sapa? Wis ora usah dipikir. Atasi, Pak. Nah, jane disenengi wong akeh akeh wong gunem lah, wis ora dipikir lah. Ora usah dipikir. Kowe kepengin kowe timbangane. Ora usah dipikir nek timbangane gunem 750 langsung tangkep jur ben lumutan rayam. Kayak itu, Pak. Sesuk dipesen Binara Harja. Sapa sing gunem? Wani-wanine. Lah iya wingi nane ning lapangan ngono ra. Yo. Apik kowe, Kim. Ning jomblo ah. Iya. Ije akeh wong gunem. Iya. Piye karepe? Apa? Kene wis tak pik-pik ije digunem terus. Paling-paling wanine yo. Hei, su. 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 Lah iki mbok tutup e. Ora upani lho ning ngarepku, aja ning guriku lali. Akeh gunem, dak akeh wong gunem. Maksudnya ini? Orang ngerti nih anaknya Sendor Sergio Ecuador piye? Ngerasani. Lah apa? Lah iya tak wingi mbok omong nah. Awak dhewe iki rumangsa disenengi wong akeh. Heeh, tapi ning jebul ija akeh wong gunem. Wani-wani ning gunem. Oh, alah iya kok lali. Ya bener alah. Bener-bener apa sing gunem goleki? Jak mancing nek perlu. Bu, anten kok rek. Apa? Apa, Pak? Obat ilat. Carane. Lho, carane disumet ilate kon melet ditetes. Engko ora meneng selawase. Lah iku karepmu. Ya iki tak sumet engko terus kowe melet. Eh, wong gendeng iku. Lah kene ku ya ben to diomongi kok ora mudeng. Ora mudeng piye? Lah wong kene wis dipepek akeh wong gunem. Maksude piye? Kata-kata kok pepek kok apa? Dibagus-baguskan iki lho. Iki aku salahne keto. Akibat ndelok wong mancing mang lho mesti. Lah wong mancing ono apa? Lah mancing wong mancing tutuke ya gawe anak ya. Lah ono mancing bojone turu atang-atang nek lunga mancing gak mbuh eman. Wong ya bener nek mancing iki nggo eman budale. Iya. Ya apik omongane Kakak Rokim nyapa. Dipepek. Dipepek dibagus-baguskan iki lho, Pak. Iku gak dipepek. Disae-sae no. Diapek-apek. Nah nganggo A. Lah wong tak jupuk mburine ya dipepek. Mbok jupuk mburine sing dase malah mlaku nganggur. Tenan kok Mas. Iya. Akeh wong gunem kok nganggur. Iya tetep akeh wong gunem wong kowe wong telu wong tak wong gunem wong sak kecamatan. Mulane. Ora perkara iki. Iki lho. Kowe gak mudeng kata-kataku dingenane lho. Piye toh? Kowe tek kondang oleh suara mapek lah lho. Rupam ganteng lah. Ijak akeh wong gunem.
Maksudnya ini dirasani loh. Sing rasani sapa? Wong Gunem. Kecamatan Gunem. Diangkrik Kecamatan Gunem. Wah, alah kene iki Pak, wong sak Indonesia. Tapi aja kuwatir. Iki aku iki nyoto, Mas. Pripun? Lah aku iki mau rak kok ngomah. Nggih. Omahku rak jakenan. Jakenan. Moro ngalor. Nggih. Aku numpak mobil. Mang aku wis leren nanggrono apa lampu abang ijo iki aku rak leren. Leren. Wong ngenteni ijone. Angger teko prapatan kok abang. Aku leren. Lho tak enteni ijone. Iya. Bareng ijo tak tinggal lunga. Piye jajal ngono iku? Yo terayu wis dipikirlah wong kowe iku ya suwe-suwe stres kok. Ndak gejala ODGJ lho wong iki. Iki ya ngono. Kowe iki ning prapatan ngenteni lampu apa? Ijo. Bareng wis ijo, aku terus lunga. Lho, iki lho sing salah ya iki. Lah kudune pripun? Kudune nek kowe ngenteni lampu ijo, nek lampu ijo makan jipuk gondol. Goleting ketoprak. Iku jenenge rambu. Kowe omong anem nek ra cetha tak silana kompresor mbok kowe tenan. Iku jenenge mburambu. Iku jenenge rambu-rambu. Nah iki lho, iku jenenge mburambu-rambu. Iku jenenge mburambu-rambu. Nek iki ae jek ra patek nemen aku ning sulang mang. Apa? Ngantek tukaran karo tukang parkir. Lah perkara belok kiri ikuti lampu. Lah lampune tengok-tengok aku ndak tenger-tenger ngene lho. Ora ndang mlaku-mlaku jare kon ndelok lampu aku ngono. Lah aku iya ngono Mas. Aku wis berpikir ya Allah Gusti, ternyata aku gawe Wahyu Manggala dulurku akeh. Akeh. Kancaku akeh. Bareng-bareng lho Mas mau mangkat konggonku do numpak mobil dhewe-dhewe. Apa meneh bareng Juwono Ngetan Mas. Walalalalala. Mobil iku bareng-bareng ki pirang-pirang. Akeh ya. Aneh ya. Neng jebul aku iki isih akeh sing do gething kok Mas. Lho kok gething? Mulane aku yo njaluk ngapura karo sampean Kakak. Iya. Njaluk karo ngapura karo sampean Mbah Sentur. Iya nggih iya. Jebul aku sing gething aku yo akeh. Kok iso? Mulane aku kelingan taun wingi nang kene aku mbok garap perkara bojoku digondol wong. Iku ternyata liane yo ijek do gething aku Kakak. Ya Allah. Sopone lah yo ket mau kok prembak-prembik kudu nangis ayo yo. Lah witekno piye kok kula lho bareng wong pirang-pirang ngono ku bareng aku menggok rene. Motor sing nang ngarepku tak kandhani menggok nengen teko iku taman menggok ngenen kok ono jodho mlayu ngetan terus kok Kakak. Ora gelem lho rene kok Kakak ya Allah. Kebangetan yo jebul aku isih digethiki wong akeh. Undang Pak Purnomo ae piye ya? Sing ketoke kenek ODGJ tenan iki Bos Manggala iki. Nang kuri ya ngono, bareng ana lampu abang. Kuwi ngono. Tak jak melu melok nganen, ora gelem kok Mbak, kok lho piye? Kadanono Mbak kebangetan. Carane piye ben ora digething wong akeh lho Mbak. Mbak Sendor. Mbak Sentur, aku lo kandani, aku harus berbuat apa gitu. Ketoknya kok merangsang toh Pak gue. Terus, rasa berbuat apa-apa itu tutup no cok. Kikene apa toh? Aku kandani no toh Mbak. Nek menawa. Jebolane kok ijano sing gething aku Mbak ya Allah. Ayo Mbak, aku kandani Mbak. Apa aku iki wong dadi wong kurang sabare? Ya Allah Gusti. Apa aku iki dadi wong kurang laku sopan santun, Mbak? Walah wis apik le terus le nek menawa tumor iso pecah yo. Kok iso pecah perkara apa? Kowe cerita yo cerita ning susuk aja mbok untir-untir. Wong edan. Malah diuntir-untir susune bapakku. Mang susu iki pentil susu ya. Mas aku mang weteng, Mbah. Weteng piye wong?
wong aku lagi nawani pitung sasi randang lahir-lahir. Iya kok mbah, aku sing geting aku wis tak bel-bel dudududud ijek do bablas bablas ngetan dan mongko kowe minggok nengen. Iya mbah, wong goblok kabeh trayo. Iya yo mbah, mobil iku goblok. Mbah isuk nih tak omongane nek kowe bareng mobil nek pas minggok tak koni nuwabrak. Loh, lah kok mbok nabrak lah apa? Ya jeblas wong karepe ora melok kowe kok. Tujuane dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe. Sampeyan gak roh, kon juwane lho bareng tetange bareng karo aku. Yeah. Selip-selipan yo bareng. Oh. Lho teko Rembang ora gelem do menggo nengen kabeh. Yo jeblas kabeh. Iya. Sik ngene-ngene sesuk-sesuk umpama nek main daerah rene nek. Mulai kon juwana aja metu panturan, ya. Lah metu ndi? Ben-ben ora diketingi wong akeh. Nyasak kuburan. Wis teraki pokoke. Ya. Nek gak ngono sesuk nyilah motor helikopterku. Lho, duwe helikopter. Lho, aku itu ku loro pedotan. Mlempung, mlempung. Ngeyel. Angel piye le, Kak? Yo sing angel iki yo sampean. Kok saged lho, lah wong jenenge pantura jalan raya itu untuk kendaraan yang berarah ke kota-kota besar. Dadi tujuane dhewe-dhewe. Dhewe ora melu kowe. Lah nek sakandene sampean nyewa bis kok 10, mbok jak bareng ya mesti menggo rene. Iki lah hetayo. Kono gak ape melu nonton ketoprak. Sing ape delok toprak sapa? Gak melu nonton ketoprak. Sing ape delok toprak sapa? Wong ape mule ning Surabaya. Lho, wong mangkon juwana bareng. Juwana leren mangan sego gandul. Terus karo mancing. Emang barengan bi aku kok. Ya bareng aku ngono ya kok blurut tekan kene mang ya bareng wong aki. Kok gak nonton ketoprak. Alah tak kon jablas, nek jablas aku tak ning besi ae aku ngono. Aduh ya. Iya. Wes Pak ora usah dipikir, Pak. Wong mikir piye ngene kok dadi ketua ae lah. Iki ndek mbiyen dadi ketua iki ndak nyogrok apa piye? Ya bejo iku mangah liyane gak enek. Aku menawa tanggapan iki wong dosake ndek ya. Ora apa-apa ketoprak ae apik. Apik kok ketoprak tetep akeh wong gunem. Toko kecamatan Gunem neng. Nek ngono menungsa punya tujuan masing-masing. Karepane iki dhewe-dhewe. Manusia tetep punya arah sendiri-sendiri. Nek contone kae lho, bae kae lho. Bubu loro kae rak mlaku. Lho sing sitok rono, sing sitok rono. Iku apemu leh iki arep nonton. Ngono. Padha karo kuwi. Ora beda kaya bakul pentol. Bakul pentol pripun? Nah, pentole lak ijeh. Iki didol engko nek wis entek genti pentole didol. Ngaten nggih. Iya. Aku sing salah ya, Kak. Sing salah sing gawe ratan. Nggih, nggih. Matur. Heh. Nek omong itu. Nggih. Sok nek iki yo dibaleni kowe nek numpak mobil. Nggih, nggih. Iku merturu wae ben ora digedhiki wong. Ngaten nggih. Kowe anggar turu wis teko-teko nggon ngono. Nggih, nggih. Lah ngono. Matur suwun nggih, Kak. Nggih, nggih, sami-sami. Suwun ya, Mbak. Yo yo, Ger. Ger. Wis nang balik, Ger. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo lagu-lagu ya. Ini bu, kan balik ini sesok bayaran tau. Woi so, balik urung bayaran noe. Woi. Balik. Urung keterangan urung jelas so. RT engko nyilah baterai ya teh. Arep bunggu apa? Nyuloh walang. Wah, ngira umum. Ngege nek ngono kok. Ada beberapa atensi yang kita terima. Assalamualaikum. Request dari Koperasi Udedayu Ajeng Lestari, semoga sukses selalu, minta lagu Bojoloro. Terima kasih. Dan ini juga ada lagi. Jalo apa Mas? Bojoloro. Balah bojo cok inuke ra karuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Mbak Jali Rosok, minta lagu harus dituruti. Sitok angelan. Wah, ngapunten Mbah, kula dereng apal nembe 70%. Apa itu? Pujaningsih. Sekian dan terima kasih. Pujaningsih gak apal. Ya apa? Pujaningsih gak apal. Lele. Doseng. Alah. Gak apal. Tomus tiga. Ini tau gak tutup kok. Alah. Gak apal ya. Alah. Gak apal gak? Ketoke mlete. Aduh. Sing penting mlete. Iya. Lele. Walah. Jangan ning sapa.
tak semprot kompresor mbokku tenan. Sumpah lho. Lek pucane. Lah iki jujur kok urung pati apal. Lah nggih, ora apal diganti aja. Ya nanti kita persembahkan apa bojo loro atau mungkin dikasih. Badani dijoli kerowak. Kok si kerowak ya apa toh? Alah lagu separo iki lho. Separo. Ya, kowe nek tuku si, sigar. Lah ya dak separo ah. Walah, yo yo ana kok lagu kok separo iki. Dulur lanang dulur wedok saking kerep tadi requestnya juga ada pupusin nelongso. Pupusin nelongso. Nanti kalau ada okay waktu ya kita terima persilakan. Terima kasih dulur-dulur ya kerep. Nggih. Tanggal 9 November sowan lagi ning kerep. Wis pokoke rembang los. Los diubengi. Los wong terae rantai karo kire urung digenti. Sesok iki tukoke oli sing apik ben lancare apa mlakune lancar. Iya. Oke ya apa? Sigar dulu enggak apa-apa ya Mami ya. Oke. Okay. Sigar kita persembahkan spesial sebagai gantinya Pujaningsih. Ijole jenengan. Santai Mbah, ya. Maine rembang tesih kathah. Pujaningsih tetep apal apa. Iki jek ngapunten urung dhewe wektu ngapalke. Rembang esuk Pujaningsih nek ning kene neh apa ning daerah jenengan. Apal. Urung. Wangil. Ya sigar. Sigar monggo. Sigar. Separo. Lagu kok separo. Yang penting asik kita nikmatin aja untuk menghibur Anda. Manuara, ya Allah Manuara. Matut. Sinten sing sembah loni kikua ning wepas ninggal lungo waktu nemboten tebang lagi bunga bunga enya mangga senuh wes dikon lali kale sikaran ati. Nyanyi bareng. No! Melek oh sayang, aku sing berjuang. Nipotang nipontang panteng penragura. Dengan gampangnya sampeyan ninggal sayang, tanpa mikir ke beseng wes berjalan. Kangen ngerti caramu naku, kangen ngerti caramu beto aku. Datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Kenang jauh penjara. Oh,
Longso separuh ya. Monggo. Wah, andum roto. Aku memarani yeah. Mbokku. Aku kancani kowe ae. Nyabrang. Terima kasih, Mami. Yo, oke. Sing nelongso langsung pupus nelongso separuh anak weda. Terima kasih, matur suwun Mbah Jali, terima kasih. Oh,
Sukses, amin. Tukang musik ini udah sekarat saya ini suruh. Pak Kasendor, jatah pokoknya koperasinya jaya terus ya Mami ya. Amin. Pokoknya sodakoh terus. Amin. Bungane aja akeh-akeh. Sak sapa wae sodakoh ya akeh insya Allah rezekine tansaya tambah. Amin, amin. Ndara Sriwu ning niku Ndara Wiratmaya pikantuk putri Kumala Retna saking Bojonegoro. Putri. Bonan mboten usah dipikir. Wong lanang ya ngene iku tok mis. Angger wis kok gak matuk omongane terus lamis. Pokoke aku iki wis entuk bojone aku tak usaha. Jenengan ora usah mikir kok Ndara Wiratmaya. Liyane Wiratmaya sendor-sendor lah yo kene kok. Heh, tak wetak jelas lho gal. Pon. Wiratmaya ono apane? Wong senengane ngene lho. Wong senengane tok mes. Lah iya mogol trae ngono angel kandhane ya. Sing angel sapa? Mogol. Nggih. Ora, aku sampun dhewe. Kenapa? Wiratmaya kae wong tok mes. Mboten. Lah kok mogol. Mas. Nggih. Senior, matur nggih pancen meniko dadi mateng kok mboten kalih kula. Nggih. Ora sandadak percaya kelawan sendor. Lho, sendor iki apa? Sendor iki ngerti apa? Ah, dheweke iki mung dibal ana ing Kabupaten Tuban. Nggih. Kowe kok iso mangkutan yen to ta Mas Wiratmaya entuk Kumala Retna senandel sapa? Sing gua ketekana mrene. Lah sing ngene iku. Ndara bagus adoro nek ra percaya. Bos iki Agus. Iki sampean iku lho ten opo? Sampeane aja tukang ngedu wong, ngedu perkarane. Kula jenengan kengken napa? Sampean tak perintah kados ndamel surat undangan. Surat undangan isine pripun? Uban lan Bojonegoro. Besanan. Kadiane besanan. Sing dadi nganten Piyai saka Tuban. Bagus Wiratmaya. Ora kleru ngono, Jas. Sing saka Bojonegoro. Putri Kumala Retna. Nah. Kleru. Wiratmaya bakal dijawaban kelawan dia jenis ini. Sampai ini tak ramai lagi. Wah, sirahku panas kalau biar aku mencari ya. Dia jenis ini. Oke. Aku gak bisa nutup-nutupi perkara ini. Aku bakal kondo bloko. Apa kang jumbo marang kasunya? Tenangnya kabeh sih kok ngerti ini tuh clear. Pancen Tuban lan Bojonegoro iki bakal dianek ke pepesan.
temanten saka Kabupaten Tuban ora ana liya Kang Mas Wiratmoyo pikantuk Kang Mbok Kumolorekno diaja. Terus titik kula Kang Mas. Titik kula. Cukup ya. Ora patut lamun sliramu mapan ana kene. Kowe dicek bali. Panjenengan dipun rantos pirang. Bali ae. Wanita sing bisa ngratoni sak jeneng ati. Ora ana lumung sliramu. Nanti dianake besanan Tuban lan Bojonegoro. Iki mau saka ngersane Kanjeng Rama. Aku kapidhake ing panguwasa Kanjeng Rama. Dhateng sriwune. Nanti pun kakang sumusul kelawan sliramu. Neng kene aku butuhake tetimbanganmu. Lamun aku menemui lakon sing kaya mangkene, aku kudu piye dadi? Wes direpo. Kulo tresno kaliyan pesisine dadan. Ora bedane kelawan pun cakang dia. Nembang menawa sampun kinale sipun. Yen antarane kulo lan Pijen menika mboten saged nyawis. Dan ikut kasih rombongan sakit. Milih pencet dan jawaban kalian ya ibu Molorekno. Nangin sih tak tersenani mengsuli ramu dia. Nah kalau sakit menikah rombongan mas. Pencet menikah putri yang micil merdu. Aku netos pancai jodoh ibu rombong. Iloku loli lolo kowo kan. Engkau pencet lampai kemampu. Suli ramu lilo. Yen koyong ngono diajeng sriku tanpa bunga mapan ana ikin sliramu ra bedane kelawan Kanjeng Rama bisane mung meksa kelawan batinku supaya aku didhawuhan kelawan Kumolorekno ora dadi ngopo aku bakal didhawuhan kelawan Kumolorekno kuwi dudu saka ngersane Kanjeng Rama lan dudu saka kekarepan nanging diajeng sriku mergo iki saka ucapmu dhewe diajeng. Kang Mas, Kang Mas Wiratmoyo.